Mula diterangke teng mriki lan kawake planet-planet wujud iki asar, muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Terus kene sing fakir kudu den uluk salami sing sugih. Sing mlaku diuluk salami sing numpak sepeda. Sing numpak sepeda diuluk salami sing numpak Honda. Sing numpak Honda diuluk salami sing numpak mobil. Sing numpak mobil diuluk salami sing numpak. Mosok iso? Ternyata uluk salam niku malah sing sugih itu uluk salam marang sing fakir. Ora diwalik, Pak. Niki zaman akhir niku kuwalik-walik. Kowe nak salaman karo aku cium tangan tak kaya duit. Nak ora ya ora sida. Ngoten niku sakniki pripun niku coba. Nggih. Jadi antusallima alaihi. Iki sing iso praktekke wong NU. Ning NU ora cukup antusallima salaman. Malah salaman ki ora kiwa tengene sak omah kabeh dubungi. Ngerti ngajine telat gara-gara ngrampungke salaman. Nggih. Ya Allah ini kula gede-gede kono wong jamaah rampung niku ngerti ora wiridan ketunggul salaman sakabeh wong jek salaman. Nek cara kula ora ngalap cukup kiwa tengene wae. Terus napa maca wirid niku tangi, Pak. Jadi limang sop ku disalami kabeh. Rampung salaman pun rampung wiridan ya. Nah ngene iki. Iku yo enten sing ngoten niku. Mula nek enten jamaah teng Masjidil Haram. Wong salat kok ngejek salaman kanan kiri niki mesti wong Indonesia. Wong Sam, wong Surya, wong Mesir kita kan Anda Indonesia? Sampeyan wong Indonesia ya? Naam, ngarep. Ora seguyu-guyu niku. Mergo sing tukang salaman ki wong Indonesia tok. Lah kono ora ngerti NU jan iki ora wong Indonesia, wong NU. Indonesia sing ora NU. Ora ora salaman sing NU. Ya Allah. Wah jan wong NU ki luar biasa. Dadi nomor 1 nek ketemu uluk salam. Wa tujibahu idza da'aka nak dundang teko. Kejaba nak sampean ana udzur. Nggih. Nek mboten gadah udzur dundang niku napa? Teko. Iki wong NU meneh. Kula nek ing daerah niku meneh Pak Wondo ngerjo Ringinarum niku, riyen niku kula nak walimahan jengkel kula. Walimahan kok mulai ini jam 09.00 rampunge jam 12.00. Lha niki sing kerja ya malah do ora sida kerja ra. Iki ra mateni dalane rezeki. Ngantosane iki. Iya, anggar sing undang kula aku gelem mangger gasi. Ya malah do gasi jam 09.00 rampung. Niku riyin. Niku jam 09.00 mulai rampung jam 12.00. Ning kono juga imangan terus juga ibagawan Bali merang. Loro itu ini. Nggih. Watu syammitahu idza atasa. Nah ana wong muslim waing terus muni alhamdulillah sampean kudu ndongake yarhamukallah. Kejaba nek sing waing ora maca donga. Utawa kula nggih mulang ngaji maca kitab sampean waing, ya ora sah jawab perlu nggih maca kitab kok. Ngene mengki utawa sampean dadi imam makmume waing, ora usah. Ngene mengki Jurman dekse yarhamukallah barang niku. Nggih. Wa ta'udahu idza marida. Nak lara kowe kudu tilik.
iki ora mung tilik tak. Ora mung tilik tok, nggo abot-abot. Iki nemoke. Adabe tilik niku dimek tangane. Telapakan tangan, telapakan sikil. Ngoten niku. Nak kira-kira wong iki sak ngisore sampean dimek baduke. Takoni rasane bi. Terus ndungake muga-muga laras. Ngono iku adabe. Langsung dimek kok ketenge. Niki tak mengisore. Nggih. Niku nek nek tiange niku luweh ngalim, luweh sepuh aja nemek bathuke. Engko dianggep ora duwe tata krama. Dimek samparane. Utawa nek pun mboten sadar, cukup uluk salam. Ora usah dicek ngobrol. Dek niku mboten kiat ngobrol niku, Pak. Nggih. Pak Samsul Ma'arif niku mboten sadar. Kula duki kula salam. Assalamualaikum Pak Samsul. Meneng. Tapi mripate metu luwe yo, berarti dek mudeng. Ning mboten sakit. Iya. Jawab ngoten iku. Piye Kang rasane Kang? Setruk ta pani ngono. Nggih, tilik. Mboten sah dalmu-dalmu. Nggih. Wa tashhada janazatahu idza mata. Nak mati sampean layat. Tashhada janazah. Nekseni jenazah. Weruh jenazah. Nggih, nak saged niku luwih apik meneh melu nyolati. Nak wis melu nyolati, melu ngeterake tekan kuburan. Nak nyolati tok ora ngeterke entuk sak kirot. Nak wis nyolati terus ngeterke entuk rong kirot falahu kirotoni, rong kirot. Nah, ngono niku. Wa tubirra qasama idza aqsama alayka. Nek sampean duwe dulur muslim sumpah demi Allah aku ora duwe duit, mbok sampean sedekah. Sampean kudu nyumponi sumpahe apa sedekah. Mula nek ana wong jaluk nganggo sumpah sing dijaluki kudu ngowahi. Nek nganti ora ngowahi padha karo ngina marang Allah Taala. Mergo sing jaluk nyebut asmane Allah. Mula nek jenengan jaluk-jaluk aja nganggo sumpah. Engko nak sing dijaluki ora ngowahi, mundak wong liya nglakoni dosa, sampean sing dadi penyebab. Ngeten lho niku. Justru ningon kitab Qasam ora kena ngucapke qasam ana ing perkara sing remeh. Qasam wallahi tallahi billahi niku kedah diucapake wonten ing perkawis-perkawis sing penting. Wong kadar kancane kelangan sandal sampean wedi dituding kok muni wallahi aku ora njipuk sandalmu. Apa memang Allah Taala regane sekelas sandal. Lah nek wis urusan keselamatan nyawamu lah kuwi nggih muni Allah wallah. Nggih. Oh masalah sandal. Lah nyok kadang wong awam ora iso mbedakke. Sithik-sithik wallahi, sithik-sithik wallahi. Niku mboten tepat, Pak. Nggih. Jadi hati-hati, aja lafal wallahi aja dobral. Saiki lafal Allah Muhammad Rasul dobral ning bendera ning spanduk. Dikibar-kibarke. Ku nak wis rampung dibuak ning selokan. Kuwi nak ngarani tauhid ngarani. Wong NU ora perlu spanduk, ora perlu bendera. La ilaha illallah niku diucapke diwiridke la ilaha illallah ngono. Rampung terus nggawa berkat iku. Eh. Wa tan sahalahu idas tan sahaka.
Nah ana wong muslim njaluk nasihat kuwi kudu nasihati. Nggih. Kula sowan mergi badhe nyuwun nasihat. Kula niku sek geder kalih bojo kula. Wah, kula nek enten tamu sedih nggih, Pak. Nggih. Tamu Pak njaluk solusi dhewe geder karo bojone. Ya paling gampang sing sabar. Ngono to, Dik. Kula niku winginane nggih ana tamu cah wadon. Umure nggih 29 tak takon. Kula niku pisahan kali sing jalur Pak Yai. Lah kowe mrene ora kesasar. Mboten. Lah dot sampean kerjane apa dodol mie ayam? Badhe pamitan wis tak kari 1/2 jam ya dinyuwun bareng Pak Yai. Pak ngamplope ora usah. Kula meneh ora usah mergo mesake golek dhuwit tak ngono kok. Hah? Ora. Ya Allah, mun boten tertarik kula. Ya. Nggih. Niki ngeten niki kewajiban tak. Nggih, jenengan niku nak ditamoni ngoten niku duwe kewajiban aweh nasihat. Apa sih aweh nasihat iku? Menciptakan kesadaran batin. Jadi nak ana wong njaluk nasihat ki aja malah provokasi. Digugate ra wis. Apa disantet wae? Kiai opo? Kok malah jadi provokator? Sing sabar, Mbah. Sampean wiridan. Mbok menawa engko bojone sampean malih kelingan sampean. Tertarik kalau omongan. Nggih, wingirane nggih ngomong kanca kula jare dhek nggih kepengin ketemu kula. Lah, lijok. Mati. Padahal kene iki ngomong ki gagap tok ora bedhek. Ning awam ngertine kok ngerti ra? Sak jurune pinarah ngono sae nggih. Padahal kene kan bedhek-bedhek to, Pak. Nah, ngono. Wong awam sok salah paham. Nggih. Seneng jadi sekira wong susah mertamu ning sampean bar dinasehati balik nggawa seneng. Mlaku numpak undake seneng, rakitan tekan ngomah sedih meneh. Ngene mongkon. Mlaku ku seneng, Pak. Wah, bom-bom rasane. Engko tekan omah mlebu galur kuwi langkai galur sedih mana. Waduh, nah. Apa ne? Nah, intine ngoten niku, sabar. Sampean dikir sing akeh nyedak nang Gusti Allah ngono. Piye aku iso ngarepke Pak Disandet po? Syukur kok bertindak. Lah ya kuwi kok awane kok Pak dodolan wae kok. Wa tahfadhu bi dhahril ghaib. Nek wong muslim ora ana ning ngarepmu, aja mok glendengi, aja difitnah, aja dunjai, aja dolok-olok. Maksude ngono niku. Idza ghaba anka wa tuhibba lahu ma tuhibbu li nafsik. Kowe seneng nang sedulur muslim kaya seneng nang awakmu dhewe. Wa takrahu lahu ma takrahu nafsik. Kowe sengit kanggo wong liya kaya sengit kanggo awakmu dhewe. Kata hadis-hadis dawuh Nabi, asal dawuh-dawuh sahabat tabi'in kang ngandake hukukul muslim niku wau. Di antara niki menika hadis kang diriwetke dening khadime Nabi, namine Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik dawuh, Kanjeng Nabi dawuh ana perkara papat termasuk hakim muslimin kang wajib sira lakoni. Siji, antu'ina muhsinahum. Nggih. Nek ana wong sing muhsin, seneng aweh sedekah, ramah karo lingkungan, sampean kudu bantu. Nggih. Ana wong niku muhsin, ramah dateng lingkungan, gelem sedekah, gelem tetulung, kok duwe gawe sampean kudu nulungi. Nggih. Nak cara dadi calon sampean kudu dukung. Ngono ora? Lah kan dhek muksin kok. Nggih, muksin soalnya. Muksin kok. Wa antastaghfiru limudnibihim
uwong sing gawe ning nglakoni dosa dijalukno ngapura. Ditungakno muga-muga entuk hidayahe Gusti Allah. Mandi ora terserah Allah Taala, sing penting ndongaake. Allahumma hdihi. Nggih, wa tub alaihi, mugi Allah jenengan paling ketedah dateng tiang niku. Wa antat walimut birihim, wong sing mungkur dundang cek kumpul meneh. Nggih. Sampeyan yo anak buah di murid jengkelke dumyang, nak wis dumyang terus diparani dirangkul meneh. Piye carane ngrangkul meneh? Gampang, kaya duit. Duit niku punjungan niku ora. Wong sampeyan iki sengit karo tangga iso pulih malah api-apian gara-gara tiap butuh dipunjung kok. Ono tahlilan kayak berkat, apa dipunjung? Malah api meneh. Ngene mongke. Dadi punjung-punjungan selamatan berkatan kuwi wah niku luar biasa, Pak. Nggih. Apa? Mulai pelem. Ya ora pelem tok yo apa kabeh. Yo pelem nek wong kene, nek wong kono kae ndi kae. Undro sari mulon kae. Ah, no, semongko. Semongko. Ya wis senenge iki dene. Nggih. Wa antu khibba ta'ibahum. Nggih. Sak kamu ta'ibahum niku ana wong dadi preman. Terus dipenjara. Bar difonis penjara 10 tahun. Bar dipenjara 10 tahun dadi wong apik, wong genah, wong tobat. Ya sing biyen aja dieling-eling. Tapi iwae. Nah, iki ning masyarakat ngrubah image niku angel, Pak. Nggih. Wong nek wis kadung mantan napi niku ya dinilai elek dening tangane. Padahal durung tentu iso uga wong sing wis taib ngono kuwi luwih apik ketimbang sing urung taib. Taib. Nah, niku. Niku dawuh Kanjeng Nabi, wa antu hibata iba. Mantan napi sing pun tobat kudu dijak sing sae, kudu diakoni sing sae, aja dikucilke. Nggih. Aja seneng mengucilkan orang. Karena jenengan suudzon, sapa ngerti wong sing sampean kucilke. Kuwi munggo Gusti Allah Taala malah luwih apik timbang awak. Sing hati-hati. Nggih. Sahabat Ibnu Abbas sing ahli tafsir nafsiri dawai Allah Ta'ala ruhama abainahum. Apa maknanya ruhama? Ruhama niku nak ana wong soleh ndungake sing toleh, nak ana wong toleh ndungake wong soleh. Oke, kula niku buka Instagram ana bintang film gawe ning lakoni dosa ngucapke innalillahi dateng sedane Mbah Maimun, ikut berbila sungkawa. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah karena mencintainya. Waduh, apik ini apa ini? Wong ora genah tapi nyenengi wong sing genah. Luwih apik dibang wong genah nyengiti wong genah. Itu wong ora genah nyenengi wong genah luwih apik timbang wong genah nyengiti wong genah. Angel luwih piye bahasa Indonesia ne? Wis pokoke paham ngono lah. Kira Habib Umar. Nggih, ya Allah. Wong sok nek ana wong toleh karo wong saleh kondungake Allahumma barik lahu fi ma qasamta lahu minal khair wa sabbithu alaihi wa anfa'na bihi. Ana wong preman petuk tiyang. Nggih, ora takon ndungake saka kaduan. Ya Allah, mugi-mugi kiai ini pinaringan barokah ya Allah. Mugi-mugi istiqomah ngene nglampahi kesaenan lan kula pikantuk barokah. Apik kuwi preman kuwi, Pak. Timbang podo-podo kiai malah nyempatani.
Iki sing marake aku ora payu ora. Asale iki marake. Cucu-cucu dhuwit. Lah nggih nopo nggih? Nggih nopo mboten? Ya. Muga-muga pinaringan waras nggih. Waras atine maksudnya. Wa idza nadara as-salih ila at-talih qala Allahumma hdi wa tub alaihi wa ighfir lahu asrata. Na ana wong saleh kiai petuk preman. Kiai ini muni Allahumma hdi ya Allah mugi-mugi preman niku entuk hidayah jenengan. Wa tub alaihi mugi-mugi ditampi tobaté. Wa ighfir lahu asrata mugo-mugo di ngapura dosane. Iki jane piwulange Nabi lah saiki piye? Wong Islam ngunek-ngunekke wong Islam. Dina wingi meleri niku geger, Pak. Ono Facebook sing akun Facebook-e jenenge Abul A'la Al-Maududi. Abul A'la Al-Maududi iki asline nama ulama Pakistan Wahabi. Terus ditiru wong kene, ngono lho. Lah Abul A'la Maududi nulis ning nggone Facebook Profesor Dr. Kiai Haji Said Akhir Sirat ulama anjing. Wahire cah wari geger golek lapor Polsek. Jebule Abul A'la Maududi niku kerjane ning rumah makan Cak Anwar. Lari. Tukang asa-asa. Coba iki nak digathoke karo dawuh Nabi ra ora pas blas. Lha wong Islam iki karo bajingan wae kok ndongaake lho kok iki tukang asa-asa ngunyah ulama. Iki gara-gara ajaran radikal. Terus ditulis jasaning grup kula muni, Cak Anwar ki yo wong radikal. Ning wong NU mangane ning kono nyugih ki wong radikal. Nggih. Niku Cak Anwar iki wong radikal lho. Kok meneng wae iki sampean iki? Senengane jajan ngono mesti. Nah. Hati-hati. Hati-hati, Pak. Lah lijo. Mboten ngertos. Lah engko batine keuntungane gawe nyokong kelompok-kelompok radikal. Saiki pemerintah iki pengin apa kuwi jenengane kerjasama berantas terorisme karo radikalisme. Nganti mungsuh jenenge Prabowo dadekno menteri, Pak. Malah iki Kiai NU wis ngomong kok Rizik kon mulih. Engko Pak Dik kejebak cek kerja bareng. Iki perubahan apa jenengane? Frontal-frontal kuwi bahasa Inggris cara Jawa grumbyang. Walik grumbyang. Wong sing mungsuh terus di sikap. Iki saiki nggih usum iki, Pak. Nggih, Prabowo dadekno menteri. Engko sapa ngerti terus susuk NU ngrangkul FPI bareng sapa ngerti. Mula nak mungsuhan aja nemen-nemen. Wingine sing bela Prabowo nak nyengiti Jokowi kaya ngono saiki kecelik ra. Njur sampeyan muni piye talir kowe. Mandekne jangkemmu nak ngomong dobral. Ngene apa nggih? Lah padha wae wong padha islame. Mulane nek ngene kelingan Mbah Maimun. Wis lah wis ta. Habib Rizik niku keras kaya ngopo ku yo Habib kok. Aja diolo-olo. Sapa ngerti engko ning akhir umure dhek sadar terus gabung nang awake dhewe. Mbah Maimun. Wah sing kelompok nomu yo. Wah wis nek ngomong wah kadrun wijan jenengan ngerti kadrun mbak? Kadal gurun. Kadal gurun, gurun ki Arab maksudnya. Jadi amin saya Pak Abadi ya, saya kini ada orang jenggot ki dianggap kadrun. Nah niku anu niku apa kadrun niku? Kadal gurun iku ning ngene media sosial rame niku nak dong gawe istilah macam-macam gitu bagi. Lah Nasdem karo PKS, Nasdem karo PAN, niku sak ninggi usum, Pak.
mula aja poyok-poyokan sing kebablasan. Munda kecelik. Kula wingi ndelok berita terus Brebes milik. Kula kenal kiai-kiai teng Jawa Barat teng Jakarta. Sing pilpres ini nak ngecam Jokowi, kula sing gelo niku, ngecam Kiai Ma'ruf. Nak Kiai Ma'ruf terjun politik rada wajar dikecam. Abu Yamuh tadi dikecam. Biar nanti kan putarnya Abu Yatim Yati kono Pandeglang. Ulama sing paling disegani, piye nek ngono ke Abu Yamuh tadi Kiai Plimplan. Gara-gara dukung Jokowi dunekno. Ngono Pak. Wingi kula Brebes milih ya Allah sing ngono ke kiai. Dulure dhewe ponakane dhewe ya Allah Gusti. Kula kok miris. Nek saiki sing digawe ajeng perang wonge wis rangkul-rangkulan sikep-sikepan njur ki Pak ngomong apa saiki. Prabowo karo Lah mula sing bijak meneng sik. Mingkem ora iso cangkemmu ki mingkem ngono ora iso to. Hawa niku Pak mangap ae. Nak cangkem kakean mangap kuwi gampang kelebon laler. Nak pengen duwe cangkem emoh kelebon laler. Mingkem emoh maksudnya apa? Diam. Kalau banyak ngomong pasti ada kesalahan. Mergo kakean mangap kelebon laler. Ngono sih. Kuwi istilah wong Jawa kuwi, wong kiai. Pun ngoten niku ya Allah, nggih. Ya mulai Dewi meneng wae to. Kan saya iki aman-aman to. Ya nek petukan piye? Pak Amin Rais petuk Prabowo ya malah bingung napa ngomong. Lah sing kelompok kene wis kadung ngecap, ku sengkune tuwek kuwi. ST tak kira apa? Jebule sengkune tuwek ya. Lah iki gara-gara kakean mangap. Muruh cangkeme klebon laler ngono. Diem lah diem. Nggih. Malah wingi ana kula niku pas keselah kok bingung apa sih nyetel TV. Pas sidang kabinet. Nah, menteri-menteri wis kumpul termasuk Prabowo, Jokowi teko. Hormat Presiden. Waduh, Kim Yen iki. Nggih kampanye ora kae. Saya ini dijek gujon karo kancane kae sapa menteri keuangan sing Sri Mulyani kae. Ini lho Pak Presiden, Pak Prabowo pengin hormat kepada Anda. Siap Presiden ngono. Aku bujuk dhewe mbiyen iki gelut kok ngono kae. Ya mung boleh balku. Saya ini kok ngene iki. Lenyur sing mbiyen arus bawah rakyat rakyat sing melu gelut ki entuk apa kowe iki? Perombelane anak tukaran itu anane kur entuk tukaran karo koncone dhewe sepadha-padha umate Kanjeng Nabi karang rata mauludan yo ngono kuwi. Nek mau ahli maulid ora bakal Pak nggih sallu ala nabi ngono ta terus sallallahu Muhammad ngono sithik kok mung kakean maulidan mung piye enoke lucu kok. Nah pas selamatan anak lahir ngei jeneng itu maulidan pas wong khol gitu maulidan kok wong ngormati wong mati kok maulidan piye toh dipikir pikir jebule maksudnya mayit kuwi ben entuk barokah Kanjeng Nabi mergo diwacake sejarahe Kanjeng Nabi selawate Kanjeng Nabi ngono maksudnya aja nganggo logika ora masuk akal. Wong ngurmati wong mati kok maca sejarah kelahiran ngono lho niku. Ngene apa nggih? Aneh to niku. Kinarana wae ora ono. Ngene kuburan maca maulid ya serakal barang apa? Saking senenge kaya Rasulullah. Serakal iku ning kuburan niku. Malah diterbangi barang. Piye kae? Ya wis ben ngono kuwi. Antik niku namene nggih. Di antara hukum muslim yaitu wong muslim kudu nyenengi wong mukmin kudu nyenengi sepadha-padha mukmin kaya seneng kanggo awake dhewe lan nyengiti kaya sengit kanggo awake dhewe. Saking sahabat Nu'man bin Bashir
ingkang mirengi Rasulullah dawuh, wong mukmin karo wong mukmin dalam hal urusan saling sayang, saling asih kaya sekujur awak. Sekujur awak kira bantu pinandu sih. Nak nyenani nganggo cendre, nak ngalem nganggo jempol, nak ngenyek nganggo munting. Ora iso diganti, Pak. Sampean hebat. Ora iso, Pak. Hebat sampean, Pak Wondo. Masih jengkel nek. Kuwe apa? Kuwe rak gendang ngene, mboten pas. Ora iso diganti. Coba kaya katanya pertemanan sejati itu seperti hubungan tangan dan mata. Tangan itu keiris peso. Sing ngetokke luh matane. Ya kan? Engko nak mata nggih nangis, sing nglapi luh iki tangane. Kerjasama antara tangan dan mata luar biasa, otomatis. Nggih napa nggih? Tangan bantu meripat musat luh. Meripat bantu tangan ngetokke luh. Ya Allah Gusti. Sampeyan dhewe nglakoni luh iki. Ning iso mengambil pelajaran nang mboten niku. Nggih. Kaya sekujur awak, nak sekujur awak niku ana sing lara, sekujur awak lara kabeh. Untune lara, sekujur lara kabeh, Pak. Nggih. Untune lara ditekani kancane, digawake sate kambing. Nyoman, winak ki, kuwi tak cek mayoran. Ora. Lha sing lara kuwi ki jerit-jerit. Ora tertarik. Ngece karo aku ya. Malah ngono. Ngerti kene nggih lara untu kon mangan sate. Lah wong lara untu mangan sate kan tambah nemen, Pak. Nyanyi. Dadi ana wong nawani sate, ki karepe pengin nyenengke wong. Ning sing ditawani nggih lara untu malah jengkel kok. Jangan-jangan jenengan itu memberi kebaikan kepada orang lain ingin menyenangkan tapi justru menyusahkan. Mula kudu ndelok situasi lan kondisi. Aja asal-asalan. Ngono lho. Kudu nganggo pertimbangan. Wong lanang Pak ngejek jimaan karo sing wedok ya kudu ndelok situasi kondisi niki mangke kula ngawas tenone. Becik nang selapangan. Judule bolehkah suami memperkosa istri? Namanya Pak? Wong niki pendidikan hukum kok. Perbandingan antara hukum fikih karo undang-undang KUHAP. Ning KUHAP kan ana sing sapa wonge wong lanang merkosa wong wedok diancam hukuman 12 tahun ngono lho maksude. Lah iki piye cara ilmu fikih piye? Cara undang-undang piye ngono? Ban. Dipun riwayatake sang sahabat Abu Musa mirip niki hadis. Kanjeng Nabi dawuh al mukminu lil mukmini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dha. Wong mukmin karo wong mukmin iki kaya bangunan. Bata karo bata iki nak pas pisah niku ora duwe kekuatan, bareng ditumpuk dilepok malah dadi kekuatan ditembok. Nggih. Jadi menungso okeh padha-padha mukmine nak kumpul dadi siji guyub rukun iki kaya tembok. Tapi nak seje-seje kaya bata sing urung dilepok. meh kaya meneh ana sing meniki kaya sapu. Sapu soto iki nalika durung ditaleni niku ringkih ditoklek gampang. Ning bareng wis dipaleni dadi siji dadi sapu niku kuat. Lahar niku angel digeplak nganggo sapu candhak, Pak. Sapu soto niku. Mula kula sering ngomong, wonten tiyang sekawan dosa. Sing 39 bodho, sing setunggal pinter, terus kompak saged ngatasi masalah. Wonten tiyang sekawan dosa pinter kabeh, intelektual kabeh, ning ora kompak ora iso ngatasi masalah. 40 profesor kabeh ning gedur kabeh. Nggih. Mula ning negara iki akeh profesor sing ora iso ngrukunke negara malah gawe gegere negara kan ana-ana para profesor sing kaya ngono.
Profesor Sengkuni kan. Ternyata kecerdasan niku mboten cukup kangge ngatasi masalah. Kecerdasan iso digunakake nganggo kanggo ngatasi masalah nek didukung kekompakan. Nek ora ana kekompakan, ora iso ngatasi masalah meskipun nganggo kecerdasan. Lah kekompakan kuwi iso dibangun nganggo alat jenenge ukhuwah. Ukhuwah ki apa? Netepi hukukul muslim. Lah iki dibahas ya kok. Ngono niku, iki jenenge ilmu kemasyarakatan. Nggih. Ilmu kemasyarakatan niku ngaten iki. Wa minha alla yu'dhi ahadan min muslimin fi'lin wala qaulin, di antara hukukul muslim aja nglarakke salah siji ne wong muslim, aja nglarakke nganggo perbuatan, aja nglarakke nganggo ucapan. Tulisan-tulisan ning media sosial yang menghina orang lain untuk menyakitkan orang lain. Iki pengguna medsos kuwi nak ngaji iki ora wani nulis sembarangan, Pak. Sing dadi masalah niku Masya Allah. Nggih. Kula nggih mboten maido teng NU ini enten pasukan cyber. Nggih, follower-e niku sampai jutaan. Nggih, ana akun jenengane NU garis lucu kuwi pengikut akeh. Terus ngecek perang karo radikal-radikal niku. Kuwi wae wong NU ana meneh Wagiman Dip. Jenengane kuwi sembarangan-sembarangan ngono kuwi. Heh? Jamilenial niku, Pak. Iki kanggo perang-perang ngoten niku. Perang-perang media sosial. Mula nak maca media sosial kaya-kaya donya kuwi gedreg terus bareng HP ini ditutup masuk kampung wongnya biasa-biasa jempolnya sing gedrek ya ning ning dunia maya tetap lah niku ngoten niku. Tapi sami mawon ngunek-ngunek ki secara langsung ya dosa, ngunek-ngunek ki lewat media sosial ya tetap dosa. Ngoten niku. Mula kanya Nabi dawu al muslimu man salimal muslimun min yadi min lisanihi wa yadi. Wong Islam muslim itu masdari Islam. Islam niku menciptakan salam, menciptakan kedamaian, menciptakan keselamatan. Jadi wong muslim yaiku wong sing lesane lan tangane nyelametke wong akeh. Nek ana wong cangkeme kok gawe runyam marang wong akeh, tangane nimbulke madarat marang akeh, yo kudu dudu muslim. Muslime ora sejati, muslim abal-abal. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh ning hadis sing dawa, fa illam taqdir fada innasa minasyar fa innaha shadaqatun dasaddaqta biha ala nafsik. Iki hadis iki dawa kesimpulane ngeten. Kowe gawe manfaat nang kau nang menungso akeh. Dadi kita niki dados tiyang urip kon gawe manfaat dateng tiyang kathah. Iku nek cara hadis sing masyhur khairun nas anfa'uhum linnas. Manungsa sing paling sae, sing paling akeh aweh manfaat. Anfa'uhum paling akeh aweh manfaat. Wong sugih aweh manfaat nganggo zakat lan sedekah. Wong pinter ngaji nganggo mulang. Ora sugih, ora pinter bantu tiyang sanes nganggo tenaga. Nganggo dukungan, kan anfa'uhum kan akeh. Nggih. Nek iso ndukuni ya ndukunana sing apik. Aja ngapusi. Nggih. Ora nek nyebul ki temenan anak nyebul. Asmane Allah tenan. Nggih. Nek nyebul bayi, jebule bayine ora mampu donga, mampu tegesan. Gelo. Pas bayi digendong maulidan, marhaban digowo metu kae. Kan disebul sih. Lawang nyebul kok ora maca donga. Ning baru dadut-dudut ya malah bayine. Mambu tegesan ora mambu donga. Allah. Lah nek kowe ora iso gawe manfaat dateng tiyang sanes, aja nglarakke.
kalau tidak bisa menyenangkan orang lain, jangan membuat kesusahan kepada orang lain. Fada'in nasa minasyar. Ojo nglarake wong liya. Nek kowe ngendi meneng orang nglarake wong liya, kuwi dadi sedekah. Sedekahmu marang awakmu dhewe. Diam niku iso dadi sedekah, Pak. Sampean ora ngetokke duit, iso sedekah. Apa? Meneng orang gelem nglarake wong liya kuwi sedekah. Kok senyum-senyum iki sing gawe bagus, Pak. Isik termasuk ihsan senyum niku. Monggo dipun kersakaken karo beringas beringis sing ana. Sing kan sing ditawani iki jane ora pangombe malah ngombe gara-gara sampean ramah. Bareng tumi pahit. Sekecong iki oh inji. Jane yo pahit jane. Ning karang wong sing nawake ramah kok ayu piye. Ngene wae. Yo pahit barang oh, enak pun. Nggih, Allah. Niku sedekah, Pak. Meneng niku pun sedekah, apa meneh ramah. Nggih. Mula kula niku nak dong ngaji kesasar takon wong. Anu alamat itu, oh, niki ngriku, Pak. Kula mlaku terus. Alhamdulillah, wong keapian temen yo. Ora nyasar ya, Mas. Niki niki nyenengke, Pak. Iki ditakoni, oh, mboten ngerti, Pak. Boh. Kene lho muni. Jan medit temen kok apa maneh ketokno duit jawab e kok ora gelem aku nganti glendengi padahal ki wong elek desa kuwi nek nenggonku ora payu cah ya ning kene dume ora kenal aku kemaki nganti glendengi ngoten lho Pak nggih napa nggih le kadang wong iso kesusu sombong ora mritung sing dicek ngomong sapa awak dhewe iki sapa nggih napa nggih. Wong niku kesusu sombong biasane niku. Mula jenengan ra mau Pak. Timbang kecelik mesake. Ana wong tuwa Pak ngirim anak. Anake ning pondok. Lah kiye ini kadang kiye sederhana yo. Nggih lega yo kaosan karo sarungan undul-undul nyaponi ning latar karo bedol suket. Wong suket kok Pak, Pak, iki beras dipanggulno Pak. Kabeh anakku ning pondok nggih, kiai ini sabar dipanggul nggih. Lebokke kamar ge Pak. Bareng wis rampung terus anake diundang enak sowan Mbah Yai. Oh monggo. Bareng sowan ning ruang tamu kok sing nemoni kok. Oh kok jenengan malih kula badhe sowan Mbah Yai. Nggih kiai niku kula. Dur piye boroke? Ngene wae. Wes kadung sombong. Jebul disombongi niku sapa? Kiai. Hati-hati. Nggih. Tumeh wong wong kere sampean getak-getak lha nek kuwi Nabi Khidir piye? Hati-hati, Pak, hati-hati tenan wis. Nggih. Aduh. Oh, maksudnya orang nganggo ilmu Quran. Nganggo kejawen-kejawen ke lho. Ngono. Nek nek sampean ora termasuk kain. Nggih. Ana wong teko nggawa botol aqua. Anu niki Pak, lari kula kok mriyah. Sampean mau cepati ya. Fuh. Kadurunge bali ana kresek-kresek-kresek. Dunggake mari. Lha wong sing nggawa aku teko ning sampean iki ora termasuk man atakahinan tutuk kuwi. Kahin ku mbiyen jaman jahiliyah. Sing sengit karo Kanjeng Nabi. Guayane terus ndumbek iki. Oh. Iki lho. Sampean duwe bojo wedok ora? Iyo rasa bedek ngerti. Ngawur bedek-bedek ngono niku. Tukang bedek-bedek nganggo ilmu lintang, nganggo ilmu manuk, nganggo ilmu macem-macem ning akhire nentang marang takdire Gusti Allah. Kuwi jenenge kahin. Kahin kuwi wong sing pengen disiki takdire Gusti Allah. Nggih, nak sampean ana murid e karang gawa banyu njaluk disebul
ora disebul kok kuwi muridku. Ngono mesake aja ngene. Kok nek ora tak sebul mundang aku dangge ora iso. Gengsi dong. Aja ngono, Pak. Nutut menenge. Aja mergo gengsi. Iki kok muridku, kok tanggaku. Ya wis. Istighfar sik, Nak. Ngarang sampean ya Pak nyebul nyatane duwe dosa. Istighfar sik, Nak. Astagfirullahalazim. Maca Fatihah. Fuh. Ngono. Nek wis fuh sampean pasrah nang Allah Ta'ala. Badhe mandi yo kersa njenengan ora mandi yo njenengan mirang-mirang kaya kula Gusti ngono. Kok Gusti Allah kok dancam. Sing apik tawakal. Tawakal. Jadi Pak, sak durung nyebul istighfar. Nyebule kanthi ikhlas bar nyebul napa? Tawakal. Ngono carane Pak. Mu bareng mandi teko maneh nggowo jajan pirang-pirang. Bareng ngoten kula gedhe-gedhek, ya Allah. Wong aku sembarangan nyebul kok mandi ra. Ada ora suara pati? Apa nih? Nek maca ora pati ya padha. Wong pasane tamu. Mandi kok mandi ra. Ngono lho nek. Iki sing marke mandi apane sih? Istighfar kae apa sedekah lha niku macam-macam niku. Dalane niku pirang-pirang nggih. Beten-beten kain Pak asli beten. Kain niku intine dukun sing omongane niku melampaui terdiri Gusti Allah Taala. Wah, jujur wae niku. Jujur. Kuwi dukun tenan. Kula niku ketemu tukang pijet ngomongnya kelewat batas ora tak nggo ngono ae. Kula niku ahli pijet duwe ilmune Gusti Allah, Pak. Alhamdulillah. Niki sakit marak ke segala penyakit. Wah, orang percaya ngono ae wis. Melah niku modele. Piye-piye? Melah modele. Lebih iya to ngono iso marak ke segala penyakit. Yo ora kuwi ora duit mau pijet kowe malah duit-duit ngono. Ya ora mungkin ra. Lah niki wong niku nak kakean mangap kuwi ya kelebon laler cangkeme niku. Nggih. Terus meneh Kanjeng Nabi dawuh afdhalul muslimin man salimal muslimun min yad min lisanihi wa yadi. Wong muslim sing paling utama wong sing lisane karo tangane gawe selamat marang kaum muslimin. Kanjeng Nabi takon nang para sahabat, apa tah kowe kabeh ngerti sapa muslim iku? Para sahabat jawab Allah lan Rasulullah luwih ngerti. Kanjeng Nabi dawuh wong muslim sejati yaiku wong sing lesane lan tangane gawe selamat marang wong akeh. Kanjeng Nabi takon sapa wong mukmin sing sejati? Para sahabat takon sapa wong mukmin sing sejati? Kanjeng Nabi dawuh wong sing gawe aman. Nggih, wong sing gawe aman marang awake lan hartane wong mukmin kabeh. Lah sing kaping 3, famanil muhajir. Para sahabat takon muhajir niku sinten? Saya kini media sosial nggih usul muhajir. Muhajir wong hijrah niku karepe wong radikal, si kadrun. Hijrah kuwi jebule ngene, maune ora jenggoten terus malah ngingu jenggot. Maune katoke dawa malah dadi cingkrang. Maune bathuke mulus malah dadi kuwi muhajir maksude ngono. Kuwi salah, Pak. Nggih. Jari kanjeng Nabi man hajara su'a wajtanabahu. Nggih. Wong sing muhajir ki wong sing ngedohi maksiat. Ngoten niku. Mula ana wong jenenge Abdurrahman bin Muljam. Terkenal Ibnu Muljam sing mateni Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku ditusuk wetenge nganggo belati ki ngimami jamaah salat subuh. Terus si Ibnu Muljam ditangkap. Lah si Ibnu Muljam ditangkap dening seduluri Sayyidina Ali, Sayyidina Ja'far bin Abdullah. Niku dingunek-ngunekke kaya apa sebabe mateni Ali bin Abi Thalib. Kanjeng Nabi dawuh, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Bener.
aku ki gudeng ilmu Ali kuwi lawange. Terus Ali kuwi dipek mantu karo kanjeng Nabi. Lah kok kowe tega mateni? Ibnu Muljam muni Ali ki wis dadi kafir. Eh? Lah kok dadi kafir? Mergo ngajak tahkim karo mungsuh-mungsuhe. Nah, padahal Ibnu Muljam niku nak awan gawene poso sunnah, nak bengi gawene tahajud, apal Quran. Kira kae mau si kadrun emang. Kadal gurun. Krana cangkeme ngunek-ngunekke kafir marang Ali dikon mangat karo Ja'far. Terus arep ditukel pedang ilate niku. Si Ibnu Muljam muni ilat kojo ditukel, pak ditukel sikilku monggo, tanganku monggo, nak ilatku ojo. Lha kok ora entuk kok ojo sebabe apa? Ditakoni. Sebabe nak aku nak ditukel ilatku, aku ora iso ngucapke lafal Allah. Nak ditukel tanganku lan sikilku, aku iso ngucapke Allah. Tapi nak ditukel ilatku, aku ora iso ngucapke Allah. Sayyidina Ja'far muni, kowe duwe ilat ngucapno Allah percuma, wong Allah ki ning lisanmu tok. Ning ilatmu tak ora mlebu ning atimu. Lho, iki ngilmu ahli sunnah wal jamaah. Jadi tauhid iki ora kena ning bendera. Ora kena ning spanduk, ning kudu manjing ning jero ati. Carane manjing iki ku angel, Pak, delamu gedhe-gedhe. La ilaha. Menangin to? Illallah mengiwa karo madhep mengisor kenceng dodo sebelah kiri. Mergo kene iki jenenge latifatu sirri ben lafal Allah ki ora ning ilat tok mancing ning jero illallah. Kuwi keteke ana kaifiat e aja njur. Lha lho, piye to kuwi? Malah lain-lain mengiwa illallah meneng. Lah kuwi salah mana kuwi? Lah lho, lah. Ki ora orang ngerti tata carane dikir itu Pak. Jadi la ilaha rutu ndanga la ilaha orang ngakoni illallah ngono. Iki ben Allah ki manjing ning jero ati aja ning cangkem tok. Iki malah ono sing ora ning cangkem Pak ning bendera tok. Nggih. Baro bendera yang ireng. Ngono niku Pak. Nggih usum niku. Wah. Terus ku pacakane wene kosong amateu utowo do cingkra tampilane kaya ulama besar jebul ra iso ngaji blas kok ihya meneh wong sapinah ki ora mambu apa jadi dingkluk temenan ki kaya ya kaya jebul iki ra iso kaik sampean sing ketok bacaan biasa ngono ki. Wah ngaji ini ikhya niru. Tapi orang direngges karo dheweke, Pak. Apa ikhya kuwi? Ngono ora nang sing ndek nene ora mudeng kan piye. Nggih. Niku ngoten niku. Kanjeng Nabi dawuh wa qala ayya salama qalbuka. Ana wong lanang takon Islam niku napa ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab ayya salama qalbuka wa salamal muslimuna min lisanika wa yadika. Atimu ati sing selamat. Ora duwe dendam nang wong liya. Tanganmu lan lisanmu gawe slamete wong akeh. Imam Mujahid niki ulama tabi'in dawuh. Nggih. Ana wong ning neraka ki sok ben gawene kukur-kukur terus. Saking kukur-kukur dadi kukur-kukur niku siksaan Pak. Nganti kulite dong mlecet. Bar mlecet ketok balunge. Nggih. Ditakoni, "Lha kowe kok kukur-kukur mlecet jebule mbiyen nggih urip ning donya gawene ngonceki kesalahane wong liya." Nggih. Karena ngonceki kesalahane wong liya, akhirnya dikeki penyakit gatel, ngonceki kulite dhewe. Iku siksaan ning neraka ana sing kaya ngono wae. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh meneh. Laqad ra'aitu rajulan. Fi yataqallabu fil jannati ana aku weruh wong lanang ning swarga. Yataqallabu fil jannah cara kene nuri wariwi
ki wong kok jeng-jeng ning swarga sih. Mrono ning Firdaus, ngalih ning Ilyin, ngalih mrono Kanjeng Nabi weruh. Ki wong kok enak men to. Jeng-jeng ora ning nggon Carrefour. Heh? Elek Carrefour. Ora ning mall tapi ning pundi? Swarga. Tak takoki jebule. Biyen nggih urip senengane ora gelem nglarake wong liya. Biyen nggih urip duwe omah, ngaromo omah ana latare. Nggon latare ana wit pelem. Pelem aroma manis, pange wit niku ndaya ngadengi lurung, terus pelem niku ditegor ben ora ngadengi wong lewat, ben ora nglarake wong lewat gara-gara nyethok wit ngono, mlebu swarga, Pak. Berarti wong sing duwe wit ora gelem negor iki ora sida mlebu. Ya Allah, angel ngene iki, Pak. Sing angel meneh kuwi sampeyan duwe wit pelem. Pange kuwi dhuwur ana, sing pang mrono kuwi akeh wae, sing pang mrene ora ana wae. Lah sing mrono kuwi ning nggon dhuwure kebone wong liya. Ngerti ta? Akhire wong liya kuwi mau kepanggonan pelem ning dhuwure. Terus godhonge do rokol dhek sing nyaponi ki sampean zalim lho. Tapi mulut piye? Tunduh peleme bagi loro. Ngono carane. Niki tanah sak kotak. Jenengan duwe tanah, Pak? Nggih ta? Tanah niku sak kotak. Kepemilikan jenengan ki ora mung sak kotak tok, sak awang-awangane, Pak. Sa apa? Sa awang-awangane tekan bundi. Ila anani sama. Anan ya apa? Awang-awang. Tekan awang-awang langit. Mula nak ana wong kok duwe bangunan nyelodok ning dhuwure bangunan sampean, kuwi kena dibrokke kuwi, Pak. Ngadangi kok. Ngono lho niku. Lah mula nak sampean duwe wit kok nyelodok rono ditegur. Nek ora Pak ditegur sepakat. Iki nggonku ning nggonmu ora apa-apa ya. Engko nak ngunduh paruan lah. Ora apa-apa. Ya ora paruan kuwi sak pertelon ora apa-apa. Ngono ora. Nek paring swarga dadi. Nggih. Pak Kelendi. Ya Allah ya Karim. Mula sahabat Abu Hurairah takon marang Kanjeng Nabi, "Alimni ya Rasulullah, saya an antafi ubihi, kula diwulangana perkawis sing manfaati kula. Sing kula alap manfaat perkawis niku." Kanjeng Nabi dawuh, "Ikziril adza an tariqil muslimin." Ngedohano aja gawe gangguan ning tengah dalane wong akeh. Mula nek ana dalan umum, sampean aja jaduman ning pinggir dalan. Gawe panggonan nggo jadum ning pinggir dalan niku mboten sae. Nggih. Cara Imam Ghazali, nek kepeksa gawe panggonan ning pinggir dalan, kudu njogo hak-hake dalan. Apa nek ana kemungkaran sampean kudu nahi mungkar. Nek ana wong lewat sampean ora kena ganggu. Nek ana wong lewat njaluk tulung sampean kudu nulungi.